Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal toat, padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti يتولد dadi kalahirno منها saking هذه الفكرة apa الحياء isin. وهذا التفكر utawi ikilah mikir يزيد nambah apa tafakkur في خوفك ing dalem wedi sira wedi من الله saking Allah Taala. Orang yang berpikir demikian terus isin, terus dadekno wedi Pangeran. ويحملك. Lan dorong apa iki هذا ك ing sira على لوم نفسك ing atase modo awak sira. Mengkritik diri kamu sendiri وتوبيخها lan melehno نفسك. ومجانبة التقصير lan ngedohi pepeko وملازمة التشمير lan mulazamah no netepi cangcut. تشمير mana cangcut. Nopo serius nih, تشمير bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah pepeko dalam ibadah, kemudian tahu itu disalahkan Allah, pasti dia akan menjauhi taksir itu, sembrono itu, dan selalu nopo serius melakukan nopo ibadah. Menurut terang nopo masalah mulai فكرة في وعد الله تعالى. Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada nopo ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggupe wali. Wali amatir, wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mane kula nu sering gawe syariat teng santri kula. Pokoke nek jamaah mbok pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewanten kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya فالكسل iku من صفات المنافقين. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena ape sholat terus sampai angop terus rokoknya tindak sik sewantes. Nah, itu rontok. Rontok PKI, rontok munafik kenapa? Wah, rontok. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malesan. Nah, kebalikannya orang baik itu وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak mlaku iku banter. Nggo iling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra duwe dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali sampai ngaji, pas marung ono tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ape ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah في الخير. Kalau kebaikan kudu وسارعوا ono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksikan Allah ففروا إلى الله فروا iku mlayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah iku gak seru, kudu napa? Mlayu. Ono mlayune, ono unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo ke Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis لا تغضب apik wong Solo ke Jogja. Jadi kok plus minus apa? Wong Madura soleh lah kandhani لا تغضب itu paling abot. Ojo gampang muring-muring. Paling abot. Mana kula di santri Madura kata. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura لا تغضب. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon wah maten. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang mlayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misuh wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, "Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci." Jadi saking inginnya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso, Gus, nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air. Mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci, itu apa itu tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya dekat masjid, ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh itu أسرع, butuh melakukan apa sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa? Berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa لفائف. Ya kayak saya misalnya kan nggak pernah nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas, dianggap nganten malah repot. Kalau dia sungkan, kalau di jas kuat kan. Gara-gara dianggap kiai rata-rata nak ngaji kan aku jas. Makanya jaluk kan nggo ngiyai. Wah, bingung, mbok sing ngekeki iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku, tapi ya ora roh. Niate mbok elek wae ya ora roh. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takzime wae kepengen kiai ini duwe jas. Atau kemungkinan ini Gus Baha iku mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan tidak perlu dikonfirmasi, ben supaya ngamal. Lah, kiai ini mah lagi wudhu, wong Arab nak lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ono pemandian umum ya, sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih, mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang ya tindak itu tidak ada santri nih. Aku ora gelem diarani Mustafa lah, mlakune gede malah loro kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku, dekne tiket ya aku, iku derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh tidak. Apa ya ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sebenarnya nak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "يا شيخ، هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih." Terus kata kata beliau, "Hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih." Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senengnya kena banyu lomo. Barang adus medit. Kan yo ora roh. Wah, pas lomo lakoni wae, engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu, waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus kesusu. Misalnya kebakaran kan kesusu. Kalau takut kebakaran saja kita harus kesusu, apalagi ini kebakaran rokok, kudu sprint, kudu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i-sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal. Romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan, kita ndak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Mangkel loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah, kangen aku ta ora, kok saenake dhewe. Tapi nek mlayu kan seru. Apa? Senajan tau wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar mlayu kesusu jebule jaluk apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? Wasari'u, bergegas lah. Ya apa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya, kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi, la taghdab. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyarakah alal khairat mungkin bagus, tapi di la taghdab kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musyarakah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasari'u. Wasari'u itu apa? Bergegaslah. Fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firru itu lari apa jalan? Lari, supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusune gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai sanak dikasih tahu babak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah," serono sewantai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono mlayu. Nah, di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan, wa idza masya, Nabi kalau jalan itu faka'annama yanhattu min shobabin irtaqa. Semua diba' menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga. Maknanya cepet. Faka'annama yanhattu min shobabin irtaqa. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya. Paham ya? Ngeling-elingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qur'ani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musaroah ilal khairat, kalau melakukan kebaikan kesusu. Dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malesan. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate. Guling-gilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? Istaghna, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu ya ayyuhannasu antumul fuqara'u ilallah. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa tidak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. Ana abdun shara fakhri dhimna faqri, itu yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? Ana abdun shara fakhri dhimna faqri. Jadi ana uta ingsun abdun kawula. Shara ingkang dadi apa fakhri kebanggaan ingsun iku dhimna faqri mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu min sifati Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah, sehingga selalu la haula wala quwata illa billah. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenis ana abdun shara fakhri dhimna faqri. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Dan kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, Allahu Somad. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali. Terus wong salam template jadi nggak no. Terus untung aku. Agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mana podo-podo dadi wali, ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe, mergo ora ono makome dadi. Terbangnya kan cepet kaya kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sangat. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng iku apik, juga anteng fil khairat. Ketika kebaikan pun respon kita anteng, tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah, harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet sa'i, namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu masya yamsyi masyan itu jalan biasa. Kalau sa'a yas'a sa'yan itu jalan agak lari. Makanya diarani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Mulai bingung mbek wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes, saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kode malaikat barno aja tompo. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ada kono gagu skuter. Aduh, maten. Jek enom, nak tuwa tak maklum, jek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fakir mandi yakin. Wah, enak wis yo yo terlalu, senajan to sah yo tapi terlalu jek enom. Kadang ke balapan srowet pasti. Piye karepe Arab Saudi ngono diolehno? Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak oleh, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah, sekedar sah, sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni iku, awas kowe. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu orang ngono iku. Tok budi wae. Wa minha an tatafakkar nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho bek qodho qodar. Itu kudu ceria. Lu kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho bek qodho qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus. Tua piye ketok yo ora jelas. Aku goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nak paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wayo guyu iso. Guyu iku hebat iku, hebat hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, wong ora menteri ora apa kok guyu guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gendenge wis moro. Pokoke seneng iku ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan iku piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa.